Siap yo. Kamera siap. Action. Iya, wis siap iki. Nama latihan gitar kuwi kudune duwe gitar sih, jadi kan lancar ngono. Aduh sik manuk gatel iki. Dadi kudu lancar ngono ya gitare. Tangane neko-neko kudune iso kudune lancar. Nggo kunci-kunci iki angel-angel tapi tak ajari alon-alon kok sithik ya. Dadi ngikuti terus kudune. Nggo meh tak kei contoh-contoh saran gitar sing keliru dadi kan lancar kelirune ngono lho. Dadi ora njur gitare kok iso ngono to. Nggo tak ajari saka kunci M, kunci B iki contohne iki ngene iki. Dicarane kok ngene iki sing bener to. Nah terus ku ditekem mungkin kene sekali ku tak ajari alon-alon diperhatike lho ya nek belajar gitar ngene iki. Ku tak baleni meneh. Memang rodok bulat-bulat sih. Ki nek ngejreng iki ngene sih. Dadi ku kowe kudu iso. Semuanya gitar aku tu kayak kui mau balangin bik watu bik uang kui malan. Makanya aku gitar sing coro sing bener. Jadi sekong isor kunci ni. Kita ditekem ini kita dipetik ini kita. Nah, ini kunci sing bener. Iki cukup sak meneh iki. Rambutku gatel soalnya wong telung dino urung tau adus kok iki ya. Waduh, gatel to mulai to corone iki lho ning kene akeh.